Warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng tindak wajah Muhajir ingkang tasih dipun tenggo tamu-tamu ingkang nggih. Iya. Nggih, maklum ingkang dipun tenggo-tenggo doanipun menika sik menapa-menapa sik kinyis-kinyis nembe kondur saking Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus sik mandi-mandi. Alhamdulillah ning ternyata ingkang paling rumiyin panjenengan sekalian nggih kalau wau. Terus tamu-tamu wis bare panjenengan kabeh. Alhamdulillah. Mugi-mugi tindakipun Ibu Hajah Untari Muhajir sak rombongan saha bapak dipun paringi dados umrotan maqbulatan, amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah ibu-ibu sekalian ingkang kawula hormati, masyaallah. Bu sapa asmane nggih? Jeng sapa ingkang kiroah Mbak sinten? Asmane lali piye? Zabarda. Oh. Ananda nggih. Mbak Zabarda nggih nggih, alhamdulillah nggih. Suwantene nggih, turut usuk. Masyaallah, nggih melengking awis-awis ingkang saged ngaten nika. Nggih nggih. Pramila ing rene sakmenika sampun ngajar wonten mriki, monggo ibu-ibu ingkang kagungan putra wayah ingkang sempat nggih. Syukur dipun sempat-sempataken panjenengan dherekaken maos qiraah wonten mriki nggih, Jeng nggih. Saben menapa, Jeng? Setiap menapa? Oh, setiap dinten Jumat jam? Oh, sore nggih. Bibar salat asar pas nggih. Syukur jamaah asar wonten mriki lajeng mengikuti pelajaran qiraah ngaten nggih. Nggih, nggih. Anu, tanpa pandang usia. Oh nggih. Nggih. Anak-anak sampai dewasa nggih. Mbah-mbah ya monggo dawuh kalau wau kados Bu Hajah anu Supiah kalau wau nggih. Mboten menapa Bu, kersanipun menapa semakin bervariasi nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Waosan Al-Qur'an menika sangat pantas dibaca oleh siapapun dan dimanapun atas asal tempat-tempat yang suci. Artinya bukan tempat jorok. Nah, tempat jorok malah mboten pareng melafalkan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Contohipun dateng kamar mandi menika mboten pareng maos Al-Qur'an wonten salebetipun kamar mandi. Dados kirang menghormati ngaten istilahipun. Ibu-ibu sekalian, kalau mau nggih, kalau menapa di samping tersayat mendengarkan untaian nggih firman-firman Allah dengan lagu yang begitu melengkingnya, menika pancen surat menapa Tabarok nggih, Al-Baqarah nggih, Al-Baqarah menika alif lam mim menika mboten wonten artosipun ingkang pasti. Nah, wonten tafsir menika tansah dipun sebataken namung Gusti Allah ingkang pirsa. Ngaten ta Bu nggih? Hanya Allah yang tahu. Pancen menika anu menapa tiyang Arab piyambak mboten saged menapa ngartosaken alif lam mim. Memang kados-kados menika sebuah pengumuman. Cara kene halo halo halo. Monggo mari kumpul di sini, mari mari. Hanya ajakan itu saja. Memang untuk menggugah perhatian orang-orang Arab. Apa toh? Alif lam mim. Dan ternyata memang satu gugahan yang istimewa. Karena terus dilakukan, diterusakan zalikal kitabul la raiba fih. Rene. Ini ada kitab yang tidak akan dapat diragukan kebenarannya sama sekali. Terus yang Arab dia lajeng apa itu? Dzalikal kitab hudal lil muttaqin. Karena ini tidak akan diragukan lagi dan ini diperuntukkan sebagai petunjuk bagi orang-orang yang takwa. Apa toh? Dan seterusnya dan seterusnya. Memang Al-Qur'an menika sangat dahsyat. Nek awake dhewe ra patek dahsyat, mergane ya dudu bahasane dhewe, terus mboten paham asbabun nuzulnya bagaimana, keadaan orang-orang Arab pada waktu menerima itu bagaimana, kita awis-awis ingkang preso. Ya awake dhewe biasa-biasa saja. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim dzalikal kitab la raiba fihi. Ora patek kaget. Karena memang turunnya di Jazirah Arabia dan berbahasa Arab, tapi mereka tidak kenal dengan alif lam mim ki opo. Karena itu lalu berduyun-duyun semuanya ingin memperhatikan apa itu, apa itu. Nah, begitulah ya, Allah menciptakan segala sesuatunya itu pasti ada hikmah, ada manfaat, dan benar-benar lain daripada yang lain. Monggo ibu-ibu kita teruskan anggen kita nelaah tentang haji ingkang kapengker. Sampun beberapa masalah sampun kita telaah bersama. Sakmenika monggo kita terusaken dateng makna rofas, fasik dan jidal dalam haji. Wonten ing Al-Qur'an dipun sebataken, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-hajju ashhurum ma'lumat. Haji itu adalah bulan-bulan yang sudah dikenal, sebab sampun dipun paringaken penjelasan saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faman farada fihinnal hajja, sapa-sapa sing wis diwajibake, termasuk orang yang sudah harus berangkat haji. Faman farada fihinnal hajja, barang siapa ingkang sampun dipun tetepaken wajib haji, fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil haji. Maka tidak boleh rafas dan tidak boleh fasek, fusuqa wala jidala, dan tidak boleh berbantah-bantahan, tukar padu fil haji, di dalam haji. Nah, sakmenika rafasa, fusuqa, jidala iki bentuke apa? Nggih, estunipun menawi badhe tindak haji saking Kementerian Agama sampun dipun paringi penjelasan. Neng biasane kathah ingkang rapatek memperhatikan jalaran apa enek sing isik bermasalah tentang pendaftarane, tentang keungangane, tentang kanca-kancane dan lain sebagainya. Menika kathah kemawon ingkang dados masalah sehingga pada waktu menapa menika dipun paringi pengertian-pengertian sok-sok menika taksih kathah ingkang kecer. Monggo sakmenika kita kenali bersama lagi. Loh, aku wis ora bakal haji, wis haji kabeh kok. Mbok menawa putrane, rayine, kancane, tanggane, familine wonten ingkang badhe bidal haji, panjenengan saged paring welingan-welingan, nasihat-nasihat supaya ini jong ini jong ini jong ini putrane inggih saged wonten ingkang saged kita paringi arahan. Musim haji adalah dalam beberapa bulan yang dimaklumi. Barang siapa yang menetapkan niatnya dalam bulan itu akan mengerjakan haji, maka tidak boleh rofas, fasik, dan berbantah-bantahan dalam masa mengerjakan haji. Lah sakmenika apakah yang dimaksud dengan rofas, fasik, dan jidal yang dilarang dalam haji, dan apakah orang yang dimaksud berbantah-bantahan dan berlebihan dalam melakukan hal-hal yang tidak berguna ketika melaksanakan haji dan menjadikan hajinya batal? Nah, ini jawab. Ulama menafsirkan bahwa rofas adalah melakukan hubungan suami istri. Terus sakdangune hajinipun dereng cekap, dereng sampai tuntas. Nah, menika dereng tahalul. Ingkang tahalul ingkang badhe kundur menika mboten bareng berhubungan suami istri. Dan apakah yang dimaksud berbantah-bantahan dan berlebihan dalam melakukan hal-hal yang tidak berguna ketika melaksanakan haji menjadikan batal? Apa nek terus dilakoni terus hajine batal? Sedangkan fasik fusuko adalah semua perbuatan maksiat. Perbuatan maksiat niku napa to? Maksiat niku apa? Maksiat niku asalipun saking lafal ma'asi, menentang aturan-aturan agamane Gusti Allah. Dados menawi dalam haji kok melakukan hal-hal sing menentang peraturane Gusti Allah, menika dipun larang. Aja ngantek tukar padu. Jalaran tukar padu menika inggih ngerisak persahabatan lan menika dilarang kalian Gusti Allah. Kula lan panjenengan estunipun tukar padu, rasan-rasan sak piturute menika lak mboten pareng to Bu sakjane. Tapi wis kadung kemlambi. Jadi petuk kancane, piye kabare anu ngene-ngene ngene. Nggih mboten kraos. Padahal itu dilarang. Nah, apa kok dilarang? Lah sebabnya apa yang terjadi? Menika sampun dikersakne kan Gusti Allah. Tapi ngono ki awake dhewe ndak patek kelingan. Ya Allah, iki takdiri kaya ngene. Terus sik dibantai, jo ngene, jo ngene. Misale. Terus kita menapa menika memprediksi menika hal-hal yang sangat berdosa. Memang terlarang. Wis pisan menjalankan larangan Allah. Yang kedua, ngelarakne atine kanca. Ning berhubung wis istilahnya menapa nggih? Kalau nggih kemlambi utawi wis gojangan, digawe wis gojangan ngaten kemawon terus kita menika malih rapatek krasa nek iku sejatine dosa. Masya Allah, Masya Allah. Padahal biasa toh nggih kita rasan-rasan biasa. Astagfirullahaladzim. Mugi-mugi setelah ini kula lan panjenengan saged mengurangi sedikit demi sedikit lan akhirnya dados blas ora tau rasan-rasan. Allahumma amin ya Allah. Ngene kira-kira apa mungkin ya? Mungkin insyaallah. Nggih, mugi-mugi Gusti Allah paring pitulungan dateng kita. Wis ora usah nambahi dosa dengan jalan ngerasani kanca. Masya Allah. Rasane niku napa to? Ghibah, ya ghibah ki apa? Pokokipun ngomongne wong nggih, sing wong ki mau nek krungu pegel. Apapun nggih. Ketoke kaya ngelem tibake ngunyek nemen ngono. Niki rak wonten to nggih. Jan lesan Jawa iki manis-manis nek ngendikan nggih to. Ning tibake nggih mangkelne ati. Jalaran sindiran-sindiran sing ketoke ngelem tibake ngenyek ngoten niku jan masyaallah. Wong Jawa pinter nek ngono kuwi. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Mugi-mugi kula lan panjenengan dipun paringi pitulungipun Gusti Allah saged saya nyuda leh maido ngrasani ngelokne dan lain sebagainya. Mugi-mugi kula lan panjenengan semakin hari semakin berkurang lan akhirnya sama sekali blas ora nate rasa-rasan. Allahumma. Adapun jidal, maka ulama menafsirkan dengan perdebatan dalam hal yang tidak berguna atau dalam hal-hal yang telah dijelaskan Allah kepada hamba-hambanya Dan termasuk dalam perdebatan yang dilarang adalah semua perdebatan yang menyebabkan kegaduhan, mudorot, mudorot ini marane rusak kepada orang lain atau mengurangi ketentraman. Wis malih gelisah jalaran sak sampune debatan lajeng gelisah. Terus debatan utawi tukar padu, sudah tukar padu ini kok ternyata berdosa. Berdosa. Makane dalam waktu kita menjalankan ibadah haji menika dilarang oleh Allah. Dan termasuk yang dilarang adalah perdebatan yang menyebabkan kegaduhan, mudorot. Mudorot itu napa toh? Melarati. Melarati ini napa? Istilahnya menjadikan orang tidak nyaman. Itu melarati ketenangan jiwa kita. Jadi jiwa kita menjadi tidak tenang, kemudian ada lagi terganggu karena rahasianya dicongklok kabeh misalnya. Itu masya Allah, sangat merugikan ketenangan dari jiwa. Atau bahwa yang dimaksudkan perdebatan yang dilarang adalah perdebatan yang menyerukan kebaikan dan mengaburkan, menyerukan kebatilan yang mengaburkan kebenaran. Sedangkan perdebatan dengan cara yang baik untuk menjelaskan kebenaran sebagai kebenaran dan kebatilan sebagai kebatilan adalah perdebatan, kebenaran sebagai kebenaran, menjelaskan kebatilan sebagai kebatilan dengan jelas, itu adalah hal-hal yang dalam syariat tidak termasuk perdebatan yang dilarang ketika haji. Ternyata wonten perdebatan yang tidak dilarang, wonten perdebatan yang termasuk jidala fil hajj wala jidala fil hajj. Nah, terus senaosa upaminipun terjadi perdebatan tetapi kangge menjelaskan syariat yang benar menika mboten dilarang. Artinya perdebatan itu menjelaskan kaul-kaul utawi doktrin-doktrin, ajaran-ajaran yang diantara teman-teman kita kurang jelas. Ketoke kaya bengkerengan, tapi tibake bengkerengi hal-hal sing enek sing wis paham, enek sing durung paham, sehingga malih beda pendapat. Nah, itu mboten dipun larang wonten nalika kita melaksanakan ibadah haji. Nah, ingkang dipun larang inggih menika perdebatan-perdebatan tentang hal yang bukan hukum positif, tetapi hanya karena nang-nang d ini menang-menang, pokok menang awake dhewe ya. Jadi hal-hal yang tidak berguna. Ketiga hal tersebut tidak membatalkan haji kecuali sanggama. Wala jidala wala kalau wala rofasa wala jidala. Wala fusuqo. Dados mboten pareng berhubungan suami istri, mboten pareng menapa bantah-bantahan lan mboten pareng berbuat fasik. Inggih menika ingkang dipun larang agami dalam hal pergaulan. Ketiga-tiganya menika ingkang batalaken haji namung berhubungan suami istri saja. Ingkang jidala wala rofasa wala jidala menika mboten ngantos mbatalaken haji, tapi menika termasuk hal ingkang dipun larang menawi tindak haji sampun ngantos tukar padu. Ingkang mbatalaken haji namung menawi berhubungan suami istri sebelum selesai tuntas menapa ingkang dipun sebelum tahalul. Terus dengan ketiga hal tersebut tidak membatalkan haji kecuali sanggama yang dilakukan sebelum tahalul awal. Tapi ketiganya mengurangi pahala haji, mengurangi iman dan melemahkannya. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Mboten ngantos nalika terjadi nalika kita anu menapa dalam keadaan berhaji kemawon, ibadah haji kemawon, mboten. Senaosa kita wonten keseharian wonten griya kemawon nggih. Menawi bantah-bantahan nggih, utawi menapa rofas nggih, fusuk nggih. Berbuat fasek, berbolak-balik melakukan hal-hal yang dilarang oleh agama, menika jelas-jelas semakin bisa mengurangi iman dan Islam kita. Terus kula lan panjenengan sebagai orang iman Islam menika pancen dianjurkan selalu memperhatikan perbuatan kita, akhlak kita, kelakuan kita terhadap sesama warga, sesama bertetangga atau sesama sedaya makhluk nggih. Jangankan gak sampai manusia, datang binatang pun kita menika diberi rambu-rambu bagaimana kita berbuat baik terhadap makhluk Allah meskipun dia adalah binatang. Dan menawi kula lan panjenengan menyayang, ngopeni binatang itu pun mboten tangan kosong. Nanging Gusti Allah pasti memberikan imbalan pahala. Buktinya apa? Nantikan kalau sudah kita dihakimi oleh Allah di padang mahsyar. Mesti wonten, mesti wonten. Bawake iki nyantuni terhadap makhluk Gusti Allah sing jenenge binatang, sing jenenge tumbuh-tumbuhan dan lain sebagainya. Menika menapa ingkang dipun janjikaken dening Gusti Allah pasti mangke badhe dipun perlihatkan nalika kita sami nampi rapot ya, rapot kehidupan kita lan dipun adili wonten padang mahsyar alam hari kiamat. Masya Allah. Dan semuanya perbuatan kita benar-benar dinilai. Alhamdulillah. Terus kula lan panjenengan senajan kangelan berupaya berbaik hati kepada orang, rasane ngempet ora sir ngelok-ngelokne ya diempet, menika ternyata ada nilai tersendiri yang akan diberikan oleh Allah sebagai amal kebaikan dan itu menunjang raport kita untuk bisa lolos masuk ke surga, insya Allah. Ya, terus mengurangi iman dan melemahkan iman. Maka kewajiban setiap orang yang melaksanakan haji dan umroh adalah menjauhi ketiga hal tersebut karena sedang melaksanakan perintah Allah dan berkeinginan mendapat kesempatan haji dan umrohnya. Artinya mendapat pahala haji dan pahala umrohnya yang kedua-duanya nanti badhe saged menapa ndongkrak kesempatan kita untuk segera bisa memasuki swarga Jannatun Naim. Nah. Ngantos dumugi mriki mbok menawi wonten masalah ingkang perlu kita bahas bersama, monggo. Nah, sajaipun mboten wonten kita terusaken nggih. 6, faedah meninggalkan rofas dan semua perbuatan maksiat dalam haji. Tanya. Dalam hadis disebutkan, man hajja falam yarfus walam yafsuq roja'a kayaumi waladathu ummuh. Nah, barang siapa haji dan tidak melakukan rofas dan tidak berbuat fasik, maka dia kembali seperti hari ketika ia dilahirkan ibunya. Berarti dosane entek resik, ilang blas. Terus kondur saking umroh, kondur saking haji, menika pokoke ora maksiat, menika entek resik dosane. Masyaallah, masyaallah, masyaallah. Resik lho Bu, entek resik kan. Nggih. Ya Allah. Monggo sapa sing ngersakne cuci dosa tindake mawon umroh utawa Haji. Menawi haji kaya-kaya empane iki anu nggih, nggih. Angel nggih. Antrine ya angel, duwite ya akeh. Monggo umroh kemawon, umroh menika haji kecil, dadosipun nilainipun kalau wau sami nggih. Ngresiki dosa. Apakah dengan melihat hadis ini maka haji dapat menghapus semua dosa yang telah dilakukan seseorang sebelum haji? Jawab, hadis tersebut termasuk hadis sahih dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam hadis ini terdapat kabar gembira bahwa orang mukmin yang melakukan haji dengan cara tersebut, maka Allah akan mengampuni dosa-dosanya semuanya. Ya Allah, resik ini. Kaya nalika dilairne ibune nalika isih bayi. Sebab ketika dia meninggalkan rofas dan perbuatan fasik, maka dia tidak telah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taubatan nasuha. Sedangkan yang bertaubat dijanjikan Allah dengan ampunan. Nggih. Kanthi menika panjenengan nek badhe tindak haji piyambak utawi putra wayah, famili, nggih, kanca ingkang badhe tindak haji, panjenengan sangoni wanti-wanti telung perkara aja kok lakoni, terutama napa kala wau nggih berhubungan suami istri malah batal hajine, lan rofas fusuk kala wau berbantah-bantahan, berdebatan masalah yang tidak perlu, berbuat dosa sebagaimana dosa-dosa biasa yang dilarang oleh Allah menika sampun ngantos dilakoni eman-eman hajine ndak marai blorok, akeh coretan-coretan ireng, kotoran-kotoran yang mengotori kesucian pahala hajina dan umrohnya, padahal pahala haji dan umroh adalah menghapus dosa seluruhnya. Masya Allah, Masya Allah. Tapi menawi dosa ageng mboten lho Bu. Menawi dosa ageng mboten, kedah dipun tobati. Dilakukan sebagaimana penghapusan dosa besar. Adapun arti rafas adalah melakukan hubungan badan ketika sedang ihram dan hal-hal yang mengarah kepadanya. Meskipun tidak sampai berbuat tapi dolanan, baik dalam bentuk ucapan maupun perbuatan. Ngendikane sing mesra-mesra terus meskipun dengan suaminya sendiri. Sedangkan fasik adalah semua perbuatan maksiat. Maka siapa yang meninggalkan rofas dan perbuatan fasik dalam hajinya, maka diampuni semua dosanya. Dan di antara perbuatan fasik adalah terus-menerus dalam maksiat. Itu fasik, fasik. Siapa yang terus-menerus dalam melakukan maksiat berarti dia tidak meninggalkan perbuatan fasik dan dia tidak mendapatkan apa sebagaimana yang dijanjikan dalam hadis, sebab hadis tersebut adalah sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam sendiri. Terus menika hadisipun sahih, pramila kula lan panjenengan wanti-wanti aja ngantek melanggar sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan masya Allah haji menika, umroh menika, Kanjeng Nabi kemawon nate ngendika, sapa wong ziarah eneng kuburku padha karo ziarah aku nalika isih urip. Insyaallah. Nika nilainya sami kalian pinanggih Kanjeng Nabi nalika taksih sugeng. Terus benar-benar kula lan panjenengan menika terus sowan kaya Kudu iso mbayangne nek Kanjeng Nabi iki sih sugeng. Menika dijamin benjing badhe pinanggih kalian Kanjeng Nabi kok ngantos benjing. Kok mboten sisah ngantos benjing. Nalika panjenengan sowan menika kemawon Gusti Kanjeng Nabi preso senajan awake dhewe ora roh nggih. Ning Gusti Kanjeng Nabi preso lan catatanipun inggih wonten dipun menapa menika dipun simpen kalian malaikat ingkang benjing badhe dipun tedahaken menawi kita sampun saestu dumugi padang mahsyar wonten hari kiamat. Haji yang mabrur itu balasannya adalah surga. Ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah. Mugi-mugi kula lan panjenengan sampun ngantos mencederai surga kita dengan perbuatan-perbuatan ingkang maksiat ingkang dipunlarang dening Gusti Allah. Sedangkan tanda haji yang mabrur adalah melaksanakan semua kewajiban dan meninggalkan semua kemaksiatan dengan tanpa sedikit pun terus-menerus dalam satu perbuatan maksiat. Inggih, pancen nggih menapa menika? Syaratipun pancen berat. Nggih, meninggalkan maksiat menika. Lah piye? Wong lok-lokan karo kancane ngene ya maksiat tok. Nggih. Lah wonten pundi maksiate nek padha pegele? Lah megeli ciptaane Gusti Allah. Lah megeli ketentuane Gusti Allah, gitu. Menawi kula lan panjenengan saged ngempet rekoso-rekoso ngempet pegel, lah menika ingkang dados perbuatan yang terpuji. Nggih. Dados mboten melaksanakan maksiat malih. Kalaran saged ngempet mboten melaksanakan menentang kalian laranganipun Gusti Allah. Nah menika wonten poin berdesak-desakan dalam ibadah haji. Tanya, sebagian manusia sengaja berdesak-desakan ketika melaksanakan sebagian syiar haji. Apakah haji mereka sah ataukah batal? Nggih. Yo ngene iki biasane nggih kan iso wonten kemawon nggih. Pancen desek-desek apa meneh sing didesek ibu-ibu muda. Milih ibu-ibu muda terus desek-desekan. Utawa nggih senaosa mboten mekaten nggih, pokoke pengin dhisik-dhisiki. Terus desek-desekan ronjol-ronjol kono, raketang nabrak kanan nabrak kiri dilakoni. Menika berdesak-desakan. Jawab, tidak batal haji mereka sebab berdesak-desakan, tapi mereka berdosa jika sengaja berdesak-desakan tanpa alasan. Sebab dalam berdesak-desakan terdapat unsur kezoliman, menyakiti orang-orang yang melaksanakan haji. Gitu, megelne karo sing didesek to, dan menyebabkan mereka lari dari haji. Tapi tidak seorang berdesak-desakan bukan karena sengaja, bahkan disebabkan desakan orang lain kepadanya, maka insya Allah dia tidak berdosa. Gitu sok-sok sing mburi njwengkakne lajeng ingkang ngajeng otomatis terus ambruk nyang wong liya. Nah, ini kan berdesakan tapi tidak sengaja. Ingkang mekaten nika mboten dosa. Ingkang dosa memang berdesak-desakan ingkang sengaja. Pengen nglancangi, lakone wong tekone keri. Pengen manggon dhisik dhewe ngarep dhewe sak piturute terus nduwesek sikut kanan sikut kiri menika. Dosa menika. Nggih. Sebab Allah berfirman, fattaqu a'udzubillahi minasyaitonirrajim, fattaqullaha mastata'tum. Maka bertakwalah kamu kepada Allah menurut kesanggupanmu, semampu mungkin, semaksimal kemampuan yang ada. Menika kita dilarang berbuat maksiat supados bertakwa, supados takut kalian Allah. Allah berfirman, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kenapa kok semampunya? Mergane Gusti Allah menika mboten memaksakan seseorang Kejaba nek iso nglakoni. Terus Gusti Allah moho bijaksana, moho sabar, dan seterusnya dan seterusnya. Mbok pilih cekap mekaten rumiyin, Ibu-ibu sekalian. Sampun jam 10 langkung gangsal. Menawi wonten hal-hal ingkang kirang meranani penggalih panjenengan, kawula nyuwun pangapunten. Ning monggo mbok menawi wonten hal-hal ingkang perlu dipecahkan bersama wonten mriki, kita sumanggaaken. Kula sangat menapa kala wau mendukung usulipun Bu Hajah Emi Saiful kala wau. Mugi-mugi wonten kelurahan-kelurahan kita sekecamatan, sekota menika tansah dipun upayakan wontenipun kempalan-kempalan ibu-ibu ingkang sampun tindak haji menika dalam melaksanakan kegiatan-kegiatan ibadah ingkang rutin. Kersanipun saling saged ingat mengingatkan lan wonten hal-hal ingkang penting saged kita sebarluaskan lewat pertemuan rutin. Tur inggih menika damel siaripun agami ugi. Man ya'muru masajidallahi menika wonten dawuh to sing sapa menyiarkan, menyemarakkan siaripun Gusti Allah dengan jalan pertemuan rutin menika otomatis kita menjalankan syiarul Islam. Maka beliau itulah termasuk orang-orang yang bertakwa. Mekaten, Ibu-ibu, sampun cekap, mboten wonten masalah. Alhamdulillah, mugi-mugi sedaya kala wau saged kita manfaataken sebaik-baiknya lan mugi-mugi kula lan panjenengan tansah dipun paringi inayah, hidayah, taufik saking ngarsa dalem Allah saged mempertahankan nilai haji kita tetap hajan mabruron. Allahumma amin. Akhir kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Al'afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.